Yuk, diaturke ninggal katresnan. Sumangga. Ayo, Mbak. Mriki. Say, say. Ayo Dek sini Dek sama Tante. Sini aja ya, bawah aja ya.
Ibu-ibu yang cantik, wayahe nicil. Walah, priwen iki. Ana jebulanan aja. Nicil mekar. Oh, bojo loro. iya. Berarti ini jatah bojo loro. Oke. Ya, langsung. Ojo lali pawelingku. Uga ono kawas. Janji-janjimu. Jos, jos. Aku kesedo satu nganteni nganti saelingku. Luar biasa ini, ibu-ibu terhebat loh Kipet. Iya, iya.